Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket wae ta. Wong biasane yo nang Pak. Wah, ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sa. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kok yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, plene aku wedi to. Iya. Sugeng dalu Pak Seno. Wah, suarane gede jebulene, Pak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng dalu Mbak Tatin, Di Elisa. Sama jatuh hati Ana ya, maco ya. maco jebulan. Aku ya iso. Tapi Coba. Gengdalu Delisa. Ya wis jumeneng iki Mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat kliwat ya. lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Mesune gampang le angleh angel. Iya, ya wis ora dadi ngopo. Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng sugeng dalu tok. Karo Kalian jenengan. lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok sugeng Lah dalu. kula melu jenengan lho. Lah kan dipresani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning Ayo sugeng dalu karo Bu Bupati. nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki. Mangke nek jenengan ora di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke iki? Aku ki tau nesu kapan to Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendino nesu ra aku. Hah? Mendino. Aku ngayal kok. Nah ora ngayal ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu aja Sri Mulyani. Sugeng dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng Bupati. lenggah. Ibu Bupati ora ming Ibu, ngono ora. Lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane Bu. Ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe wis ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa wartana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah wi angkringan kuwi apa ora di aku dereng mangan winten telu lho pas go kucing. Sapa? Kuwis go kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dioneke bakor brand. Pas go kucing ya 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih napa? Wo, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro iki kon nyanyi sisan. Ya. Ayo lewat Ayo, Min. Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo. Oh penontonnya wis do ayo iki. Kowe tak njeloki lho kan. Nek dekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket wae ta. Wong biasane yo nang Pak. Wah ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sa. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kok yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, plene aku wedi to. Iya. Sugeng dalu Pak Wah, Seno. suarane gede jebulene, Pak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng dalu Mbak Tatin, Di Elisa. Sama jatuh hati Ana ya, maco ya. maco jebulan. Aku ya iso. Tapi Coba Gengdalu Delisa. rawangun. nek kowe mangan tetep ketok wedok ya. Matur Pak Seno nyuwun pangapunten mboten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin mboten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados mboten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudanan. Wah,
Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing mlampah, Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten ngomah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men mudar ngisin-isinke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh ya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ameng lambene Sukimin kok tak percaya. Aja tak gelengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Min mbok cangkeme iki sing apik. Lah Iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, masa Pak Seno doyan. Member kok. Nggih. Ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya ora pri. Kowe iki nek ngendika kaya ngono ki malah njur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu, justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep gowo nek. Arep gowo. Arep aleman. Arep gowo. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, wau pun di wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lagi ngaten. Seneng tenan. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek neng Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Oh, nggih. Ning Ngayojo disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayojo. Nggih, sampeyan sakniki wis glelek jakete we kulit. Iya. Kulit melinju. Menika Bu Pras mboten sekalian. Kalau request Lagi Bu Pras ki ora gane jenengan pung. Aku lagi arep ngelokke Mimin. Bintang apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bu Yo. Pras nggih. Nah, men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan, peh aku ki sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak Mas. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Nek muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ra dong kok. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat tembasan. Bagus Ah, mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu nang Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimin asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun Bu. Nah, Waduh Lho, aku. Wah. deg-degan to Bu. Nggih. Oh. Bales no Bu, tangane bales no. Tua kesih fungsi e. Bu. wah wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga iki ndak kekompletan sa kowe nganu mundur Oh, nggih, siap. Kowe leren ben sa loro wis. Lho kok ngapa kamu mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Elisa. Iya. Kleru. Iya. Ya. Penyanten nginggil mboten napa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas. Jenenge ngarep ngunekke aku kerdil to. Kuwi di paguyuban ya ora. Menapa? PSSS ki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yo dados ya. Wah. Ha iki kompak kok wong papat iki nak. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye to? Jare lanang. Terinfluence mereka berdua lho. Dadi serasa kaya aku ndek bokong. Bapakmu mbak Peme ya, Lek? Kok ora garing telung dina gereja.
Seneng kita. Iya. Kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Mimin Mbak Apri iki luar biasa kok no. Iya, pancen tenan kok. Mbah. Sesuk nek piye ning Yojo nek pas aku play arep tak sewake hotel. Ya. Hotel Merah Putih pom bensin. Ha iya. Mangga ya. Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenan rilasinya kok. Ket mau rono terus lho arae. Kono Seneng aku. PHP tok Bu Prastiwi iki senengane nggodho. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tanda Bu Prastiwi nekat. Gelem aku. Oh, cah gelemane diganti. Iya. Mangga ya ditelaske mangga Mbak. Ya ora. Pripun Bu? Iya, matur suwun. Matur Mbak. sembah nuwun, Mbak. Prastiwi karo Mbak Tatin ya. Tatin iki pancen iso ngunggahke subscribe. Wah iya. Kaya anggere ngetok diketok nggon adegan Tatin kuwi kan mesti langsung subscribe-e tambah 1000. Ha, leleng. Dekna aku ra kek ya apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nek ya apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksudnya roti iki lho ora. Seneng roti keju ta? Ra, Mendeli matane aku. ya ben di mata kok ngomong. Ayo tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi Iki lagi ngapa? no mas musibah. Lah, kenapa? Nek wong wedok ki ra nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari. Ora ado garap sari. Ngerti ku garap sawah lah. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Iki lak mes sama Pak kula ampun Cik, ya. ngadeg kula nembe anu ya niki ndak Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Rasa madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo tak ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Tapi ya. Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Oh tuh ya, iki kok entok kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kowe mesti ana Kayak tak tusuk nih. Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom-dom. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telung brojo. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sih. Bawane napa? Sakarepmu, saisamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Heeh. Sae lho dia omongke karo sapa penonton ora muni apik. Sae. Sae. Ya, prayogi. Si aku ngeling-eling lali. Lah, mau nyambut gawe kok bahane lali. Pas bawane lho, Pak. Ya terserah, sakarepmu sing sak. Pas ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindeni saiki do kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis.
nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu ndak apa-apa wong ora teko kok ditunggu. Aku lali, soalnya aku piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Coba beta Tak tunggu seliramu mau sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai kerudung apa kae? apa Sing lho? kae lho sok nggo melindungi rambut men ra terus kae apa jenenge? Sing Plastik. kae to. Heeh, tak kira nek katoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngopo Tin? Lah napa? Kathok kok nggo kudung, dudu kathok ya Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulai nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Wong kena plastik kok. Dunek ki lamur, Gong. Ora apa-apa ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Pancen yo ayu tenan. Latine nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awane yo entuk, pasuryane yo entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen rung dadi sinden. Oh. Wah, kowe nek ndelok ram doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marai ra doyan madang. Kuwi mbiyen mung tukang golek wedi nang Kali Praga. Oh to. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep. Terus nyilem, slep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, pokoke kemambang. Maksudnya Bingung ndak arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Mbonge dindelepke sirahe kemambang. Piye ta iki bingung ngene iki. Aku sik ndhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. aku ora duwe pelampung lho. Kayak ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Aku tadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali lho. Wis tekan sak dodo ngene iki. Ha. Nek arep ngeruk wedi mlebu ra mesti ngilem. Ha iya. Ki jelem ngono kuwi pedhung. Ki dindelep ngono gendikane pedhung. Ki dindelep kadang-kadang mlumah pedhung. Seneng ta ndelok? Wah, aku nang dhuwur jembatan iki wah asik kae. Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu kok bandemke sing ndelok. Enda, ora tekan watune abot kok wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Jangan jikok sing cilik ya ono. Lah ora. Aku kena tuk ngono mas.
Jajal ye tak bandem. Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Ning tok bandeme kok ora arep endo aku. Tak paske ngomong di loro. Dipaske ngendi? Ya kan ekstra loro. Padake kasti. Lah kok iso? Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku no marah ayo tenangane. Terus kayak ayo. Nah ngomong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok ming Lah aku neruske sing mau lho, mulane meneng. Oh iki meneng iki. Engko nek gajahe teko. Kok nek gajahe teko ya Tarsan e. Endi? Grutuk. Kang tak pilih Mas Menteri arep melu apa? Dungdang. Kok sapa-sapa tok salahke tok. Lah aku ndak pilih dung. Dah, ngono e. Saya Sing jeneng kendang ki rak suarane ming tundlang tak. Ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. ra ono. Kok nek wis ditungke dindlepke terus digong. Tung ndlep tot gong ndlep. Kena kok delep-delep. Kembule, Truk. Oh iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge trutut debok ki. Kok antil temancep aku. Ngene, kene mumbul. Antil lho gong kowe. Iya. Akhirat Yo ben kabul dongane Tatin. arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya weh. Oh. Ariza kayak lagi melu usul lho kowe. Oh. Meneng. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gak ra ngomong kok kowe kon ngomong angel ra jaman-jaman. Lah aku ki wis mengoning malah diganggu iki lho. Ya Robi ngono gean. Ditinggal lunga. Wis kono ditinggal lunga. Ya Wis kono kek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. ya. Siji loro telu. Kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Tak tutup. Iya. Yo tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Sampun. Ya, matur nuwun ya. Rana apa-apane? Tatin bengi iki semangat tenan. Apa jogetane? Iya. Hei. Rana apa-apane? Ora ana, Bro. Mosok ayu ora tak kei. Yang kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki dijolke 2000-an desa nggo nguyuh ning pom. Rasah dokon nguyuh.
diampet tekan omah. Wis piye? Lara madal. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Urip dalange aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, kok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Koyo bal-balan bae.